Ya apa lek dolene mbek ngerjakno tugase Bu Malaha? Iya, ayo wae mesti sareng omaku, tuku jajan. Oke, jam piro meneh? Jam 09.00 esuk ya. Deal ya. Deal. Deal. Yo, Bu, sampean masak napa, Bu? Masak sayur kangkung, Nak. Sampean purun ta? Nggih, Bu, kula purun sayur kangkunge. Wis ayo mangan bareng-bareng, celukin bapakmu. Nggih, Bu. Pak, Monggo dari bebarengan kali Ibu. Nggih, engko sih bapak sik maca koran. nggih, Pak, enggal kesa pawon. Nggih. Wis ayo bar bebarengan, sampeyan nyung sayur kangkung ta, Pak? nggih Bu, karo iwak ayam. Nggih, Pak. Wonten malih ta? Boten Bu, niku wae. Nggih. Monggo, Pak. Nggih, Nak. Sayur-sayur monggo ibu-ibu sayure nembe panen. Wonten sayur bayame ta, Mang? Wonten Bu sayur bayame tasik kata. Kula nggih nyuwun sayur bayame, Mang. Pinten regine setunggal ikete, Mang? Setunggal ikete regine gangsal 1000, Bu. Loh, si awise. Kula kala wingi tumbas regine 3000. Kok sakniki mundhak? Nggih, mergine sayur bayame ndugi kebon, Bu. Nggih, pun, kula nyuwun setunggal iket mawon, Mang, badhe masak. Nggih niki. Nggih, Mang, matur nuwun. Sami-sami. Assalamualaikum, Pak, Bu. Kula sampun wangsul. Waalaikumsalam. Kok rada suwe, Nduk, wangsule? Nggih, Bu. Wau kula tasih wonten urusan ten sekolah. Urusan apa, Nduk? Wonten acara manghias kelas, Pak. Kelasnya apa di pihak namanya, Nduk? Kula nggak ada tema lingkungan, Bu. Ya wis, sakdungake lancar lan iso menang. Wis saiki ndang salin terus mangan. Nggih, Bu. Niki kula badhe dateng kamar. Nggih, Nak, ndang mangan. Nggih, Pak, Bu. Monggo. Nggih.